Gajah niku gedhe kalah karo menungso. Sebab ilmu gajah kono ngene. Singa kali menungso kalah. Iwak niku lho sak pira pintere nglangi, nek kali menungso niku kalah. Mbok ora iso nglangi. Nggih. Nggih dijaring, nggih diputas, nggih disetrum, nggih dipancing, sanan niku entek kok iwak. Ngantos kula niku zaman mondok ana blumbang isine iwak kathah, mboten iso tak cekel. Wong cah cilik-cilik ngoten niku. Niku kula ngundang kanca-kanca sekitar 500 blumbange kula uyuhi bareng-bareng niku. Iwake mendem niku. Lha niku ilmu Mas senajan nguyu ilmu. Angkasa niku lho kaya ngoten niku. Sing kira-kira sing iso mabur lak namung manuk niku. Tapi nek pun ketekan menungso, ya ngangkut menungso ya mabur.